Halo, layanan analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo diwiwiti kanthi ringkesan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Disaranake ndeleng saben parameter perusahaan kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan Taisha Gene Therapies Inc. ticker SHA. Review iki digawe nggunakake data wiwit 28 Maret 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Taisha Gene Therapies kalebu subkategori Neuro, 67 perusahaan melu ing taksiran kang banget wakil. Deleng pancasan digawe ing mburi video. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 7,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kabeh pasar umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,9 poin. Marang skor minus 7,5 terms saka Taisha Gene Therapies Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Taisha Gene Therapies lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Taisha Gene Therapies Inc. nuduhake dinamika minus 38,9%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 10,6%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Taisha Gene Therapies punika $0,38 sen miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $78 miliar. Taisha Gene Therapies duwe bagian 0,493% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan punika $0,6 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $31 miliar. Taisha Gene Therapies dadi bagian saka 0,2%. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Taisha Gene Therapies ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar yaiku 0,493%. Regane buku 0,2%. Kang 59% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran pangsa organisasi saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang finansial $0,5 sen 4 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 90% saka usaha. Asil ing kewajiban finansial perusahaan, tolerable, 0 terms. Rasio nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata ing subkategori 0. Taksiran nilai pasar kanggo Mediawiki ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget olo, minus 2 terms. Mediawiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $89 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget negatif kanggo rega perusahaan. Taksiran pratandha laba mangsa sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori, olo, minus 1 poin. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 46,4. Rata-rata subkategori yaiku 4,8, yaiku 867% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, olo, minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $10 mayuta-yuta. Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Iki banget negatif kanggo perusahaan. Rating indikator sales mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator ing subkategori, olo, minus 1 poin.
Wates dodolan minus 1068,2%, karo rata-rata kanggo subkategori minus 14,5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 1053,7%. Asesmen untung ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Saham perusahaan miturut nomor personel ing subkategori punika 0,426%. Iki 16% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing nilai pasar perusahaan Taisho Gene Therapies Inc. mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai perusahaan punika $5.279.000. Dene kanggo subkategori $4.564.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 15,7%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati saben karyawan perusahaan minus $1.223.300. Rata-rata kanggo subkategori punika minus $138,700. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 782%. Prakiraan laba kanggo saben pegawai perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan minus 0,5 poin. Bagian saka revenue saben karyawan individu saka perusahaan punika $114.000. Miturut subkategori $957.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 739%. Ngira volume dodolan kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan minus 0,5 poin. Volume transaksi dodolan punika 15,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 5,8%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 62% kanggo perusahaan Taisho Gene Therapies. Ing subkategori tingkat iki 53%. Potensial, securities subkategori kang rego luwih murah tinimbang perusahaan Taisho Gene Therapies Inc. Rego saham perusahaan saiki kira-kira $1.89. Perkiraan rego konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $6.56. Dinamika rego saiki lan ramalan konsensus kira-kira 248%. Ayo ndeleng tabel pesenan sing kasedya kanggo kabeh wong. Link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly mangsa iki dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinnet. Adhedhasar regane saham perusahaan Taisho Gene Therapies Inc. Sistem bantuan guru, markets kaputusan wis digawe. Buka perdagangan kanggo tiba ing rego $1.88. Menehi hasil iki dibuka amarga perusahaan wis regane cukup kurang. Pambiji perusahaan digawe nggunakake kriteria evaluasi indeks AKIM. Jupuk MediaWiki disetel ing 1,35. Mandeg mundut disetel ing pukul 2.41. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 27 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, SU pen bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi.
Urutan kapindho didandani kanthi otomatis. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake sistem informasi guru, Markets. Sampeyan penonton paling keren.